gendut. Maaf baru datang, kae. Nanti bojomu. Iya lo, orang aku kae lo. Ngapot toh kok bingung ae. Amin. Eh, sengit rong kita undian sapa iki? Oke. Aku gong leh. Ya piye? Kok kae dadak? Ya kelo kelo. Kelo. Yuk. Sengit rong iki podo arep wis tobat. Ya piye? Kain apa anu? Kain lo? Ngapo kok? Kok bingung ae? Ya sampun. Ih, kalau kayak anakku kok. Kayak gel gimana? Kok kayak gini kok ya? Eh, cari dek mong. Ayah guru. Oh, ayah, ya. Di opo halo lho tekok pucuk wae tekok ngono yo tak goleki tendi ayo ket mau terima kasih tok ya sama wae selamat apa iki jenis selamat apa ya selamat merayakan pernikahannya semoga sakinah mawaddah warahmah amin. Dilapit tinggal lugo iki gak digo tak-takan. Ya. Ardi. Weh. Abi mau dek dewe maksudmu. Ya gak prang gede kali. Tapi ya tinggal lugo ben tak dadi siji poke aku wis enek ngono aku. Nek ngaren. Eh? Bojomu wis are iki. Ya kan nek bengi gak kerja. Kerjane awan tok. Jole, Mbak, Bapak siji. Kira bujang aku ngene iki. Ya ya, bujang wae. Bujang kok kasih bujang. Iya, Teh. Gak bahaya tok. Bahaya tau keadaan nih Pak Nduti ya sini siap nah tuh telorot dagangan full full kan ha iya yo anake yo ya yes deh meri ini ya piye ini kok jaluk merek aku gak apa. Tenang, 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 Mak. Tenang, Mak. Loh, wis teko to iki. Yo kecore. Kecore. Nek iki genah gak mulih. Gak mulih nek iki. Gak mulih. Wong e mulih kok melar-larikan diri yo. Sori ya, Pak Gendut. Nah, bahaya iki. Cewek sik. Kuwi. Lanang kok edok kuwi. Bahaya. Pengen nyanyi sapa iki, kuwi? Sini aja coba. Oh tamu. Telak. Kalau di wong e kaya wong. Rawani. Iyalah, rawani wae. Yo, seragame anyar ya. Khusus seragame sing entuk aku karo Ardi tok. Ya. Oke. Lah aku, Brong. Roh anakku, Brong. Endi? Yo yo wes lagi. Masa? Mana? Mana? Heeh.
Wi karo mbake iki. Oh. Tak kira. Iki sangkem iki. Jajar bojone asline sing gak patut iki gak jenengan, Pak. Gerih. Ngawur. Kok kok. Kula mega. Ya, wi. Aku kan sing sak umurane Dik Nana. Lek. Kula anone Mas. Iya lho. Mbak, kenal kan Mas. Gak wani. Ceket. Wadon ungguh iki piye? Oke, yo. Kesel tanduk laran lho. Yo. Pol akeh yo. Mendawan Hadi. Manarap ora. Masuk. Lakone Pak Ji yo. Andare Pak Ji. Lho ya tau ngecek kok. Andare. Cekir nek kurangan, kurangi opo. Ben lek dhewe. Kurang kan ya isin to aku. Ya, ya ngono lho. Pakil ketua. Iya. Ketua dua. Ayo lega. Endi? Ya awak. Ki apa iki? Halo. Cek 1 2. Hai, ya Allah ya. Cek. Aturaken sugeng dalu sedaya para warga masyarakat wonten Sidoarjo. Sebelumnya kita sampaikan untuk Bismillahirrahmanirrahim. Ora ana barang sing aneh-anehi lamun Gusti marengake nadaripun Mbak Inul Habsari luar. Datek. Muga-muga kanthi luar menika para seniman seniwati warga Sidoarjo umume blangtek mriginipun manggih rejeki bagya mulya. Batet luar. Sayyidina Muhammadin, salatan tujina biya min jamai wa afa ta'udil alamin jamil hajat
Allahumma tawil amurna wa sadda sadana wa nawir gulubana wa sabit imanana wa asad malana wa gandabana wa ila khari akaribna syari baidah khajah bittimni wa dunya wal akhirah Allahumma hablana min azwajina wa duriyadina kuratan a'yuna lil mutakina imama Allahumma dalamna khusana faylam tawufilana wa tarhamna lana kunanam nakosirin Allahumma arfa'al al-bala wal bala'a wal ba'a Banyak reneng jase. Lega. Diwangi cumcum fresh. Ini. Tres muka tres. Medun siani medun. Tres muka. Restore ini toh. Sari ini medun. Nah. Lewat tekanan masaan. Jok. Jika tiri lagi iya nek nah iya wah tak belok kau ngisir meng dan jugetmu paling luwes tenan alah pers lu tenan aku oke terima kasih ya ini suasana ini dilon-dilon guys iya ini dia maco ini dia dihibur sama nih mbak nih guys dibaca full, kira ini full kape tu kan? Sane, ini gini tu nek. Loro pintu siji, loro pintu siji. Masuk vlog saja ini yo. Siapa yang terus? Lainnya menikah. Oh ya ni. Dari Malaysia, para ibu. Nama non biasa lah jenis peninggi menikah. Kali pintu setunggal. Wis sabar klempoken klempok. Nomere padha megak. Kowe iki kaya numat mercon to kok dodoan kecarane lho. Tenar, tenu. Wis tak klempoken klempoken mengkene gak dijus dikasih, diterima, diterima. Ayo, Mas. Terima, nggih. Awas. Lah. Bener itu. Makan biasa. Ini lho Dik Nani, jadi kok ngetok mungkin mesti apa di dia mungkin mesti ngetok apa tuh jane ayo ganti main dia mami Bo apa beneran? Oh, blenger. Saya diblenger ki nyapo to jane? Blenger. Inget ya. Iya. Bayang gandel-gandel. Mangga mlebet, mangga. Ki opo kae mae? Dik. Ora yo gumoh nek aku. Sak sisih sak blek. Iya. Barek ya sak sisih. Halo. Kinara, maaf dulu. Pinara Bul Bul Kuwi nak kok kurang tuwe. Kirane gak takokno nang mak jadi lho. Iya tak rolas ya pelek ya. Aku 10 e. Oh sebulannya Eka. Nuh aku tak mlesuk. Ya sami. Hei lanang dhewe iki, lanang dhewe. Ini siapa ya? Sampai aura iki kok ora jabut. Ya. Ya. Ya.
Halo, terima kasih. Siap, Mbak G. Ya. Lanang wedok iki. Anjir. Mas aku.